اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Kita dicipta dadi manungsa minangka khalifah ana donya, tugas sing gawe bagus lan nata, langit lan bumi ing ngarsa padha. Allah ngutus rasul lan nabi minangka dadi tepo panubi. Yen kita pengin dadi wong taat mring Allah nderek jeung nabi. Tatanan awal ngudi ilmi, banjur dan amal jangan tilali. Ikhtiar donga ikhlas ing ati, tawakal pasrah marang ilahi. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a sani wa taraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Urip nang donya ra bakal suwe, ibarat kaya mung mampir ngombe. Urip kang langgeng nang akhirate, gawe sangu nganggo ibadahe. Iman lan takwa kudu diudi, aja dalena amburu donya. Ing pungkasane tuna lan rugi, ning akhirate bakal sangsara. Ing pungkasane urip kita iki bakal den priksa amal kanthi teliti, nampa piwales kanthi satiti. Swarga apa neraka papan kita bali. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a sani wa taraji, atfata ya jiradal alami, ya uhailal judi wal karami. Ing pungkasane urip kita iki bakal den priksa amal kanthi teliti, nampa piwales kanthi satiti.
swarga apa neraka papan kita bali.